Ini lho gong api-api aneten ya. Kowe nek nang kono aja nyopet dhuwur iki lho ya. Ora. Iki sumpelane sakmono akeh iki lho ngono. Heh. Kalonge cek gedhe aku. Oh. Lah kok ning ngoblok kok isine sumpelan tok lho. Koso. Wong kaya awase lho awase. Lah ya tak ngerti kok. Kalung lanang kok awase. Sing kene 50-an kabeh, sing kene 100-an engko ra cangsung-cangsung ketok ya. Nggih. Lho wong krayu to, Bu. Nggih, ngersake napa Bapak? Lagu Mbak Preh, Mbak Preh, napa lagune? Sing diremeni napa? Nggih. Yo ora apa-apa, njaluke napa monggo? Nggih. Saking atine jenengan ampun wong liya, wong sing nganggep jenengan kok ya. Nggih, napa? Aduh, ora mudeng lagu. Aduh, iki sedih iki, Mas. Mudenge nyawer. Nyuwun sewu wakil Pak De utawi Pak Lek simbahipun ingkang pundi? Niki. Lah iki sing njaluk iki sing sunat rayo kena to, Mas? Duh, Mbah Putri ngersake tetembangan utawi lagu napa, Mbah Putri? Lah Mbah Kakung. Mbah Putri mboten mudeng wakil saking Pak De. Mbah, nggih jenengan, Mbah, ngersake tetembangan napa, Mbah? Lah duh, kok dora mudeng nanggape kok campur sari iki terus piye lho iki? Caping gunung. Lah nggih. Caping gunung, Mbah. Nggih. Kagem simbah kakungipun nggih. Njih, sehat nggih, Mbah. Alhamdulillah, mugi-mugi diparingi kesehatan nggih. Gagah anggenipun momong putu wayah. Nggih, amin. Nah. Nggih, kula pecet Mbah. Nggih. Kersane kepenak. Iki sumpelane akeh kene. Apa? Kok sok engko ora sing bayar kono sing mejeti aku kene kok sok bingung men ki. Nggih, saking kono diri Mbah. Nggih, mereka terkenale tiwul nggih, Mbah. Oh, nggih. Ayo Mbak Sapitri. Sabar bengi. Nyawa. Santai mawon. Suwi gak nyanyi lho Mas, bingung nak penyeng kok. Sem tenan kok. Mas Budi iki lingge nyamping ora penak, penake ngadep kok. Ayo. Masem kok. Lirik-lirik. Sisan. Ora iki capek gune nganggo jenggleng apa ora? Ya jenggleng to, Mas. Kowe kira wong kene ora tok jaluk kowe malah towo. Lah wis. Lah iya. Suara gendeng iki yo suarane maneman nak digejenglingno. Lah nak joker wale nang cor-coran ora bencur. Iya we. Dia loro ya, Mbah. Nggih. Ngadem jengling niki nggih, Mas Bagong. Ya yo bayaran ya bayaran ketone nak juke wale nang cor-coran ya ora cocok ndende. Iki kok sok. Oh. Lah nggih. Ya, Mbah. Monggo. Wis. Dibeleni Mbak Sasa angku jengling. Sabar bengi nyawa konan. Mbah, saking Wonogiri jenengan mereka panen nopo Mbah? Panen kacang. Kacang niko payu nggih, Mbah. Nggih payu berarti sangune kaduk nggih. Alhamdulillah. Bagi tibake ya ngemisne. Ora. Aja ngisini-sini aku to. Ki mau tak jarene iki ra takon ngemis, aku jalukno sisan. Iso. Oh, alah. Padha wae. Yen remaja. Apa nganggo jana Is. Rame ya Mas kayak wong digawe ya. Lah rumang samu. Oh iki ya wong digawe sam. Dalam. Bae awake atose, Mbak. Iku mertandakno Mbak iki pekerja keras, Mas. Dadi iki mbut gawe ini mempeng awake do mringkel-mringkel to? Oh iya.
Ki awak opo? Mergane nak kantor sik. Mergane nak gak keras ora iso kerja to, Mas. Soale nak gak keras ki ora iso kerja, Mas. Oh ya, dadi mbah iki pekerja keras. Iya, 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 ya mbah. Ben rodok kendo, mbah. Aku kabeh awake njenengan. Kembang wae wato guno cocok mbah. Cocok. Ah, cocok. Nggih mengke umpami Medusa badhe ditimbali wonten Wonogiri nggih mboten awis regane, Mbah. Nggih. Tenan kok, Mas, aku nang kene iki mau ya ora. Harga seduluran, Mbah. Sak entene arta jenengan kula mangkat ngoten mawon, nggih. Tenan ta, Mas? Yo, duwene 1000 yo mangkat. Komplit malah. Yo, Mbah. Nggih, nek kok pancer lho, Mbah. Pacita santas wong e Bagong wis kadung klunthik ngene kok, Mas. Ora ketok. Ora ketok. Iki lho saksuwene teku ora pati cetok iki lho, Mas. Lagune nang ndi, parake nang ndi lagu. Ora apa-apa ya, Gong? Ya. Lah nggih. Panas. Oh. Janjine kapiye, janjine kapiye, aja ngaso-ngaso, aja mepet-mepet. Ora. Panas udan. Sik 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 sik. Piye? Iki sido nganggo reyok apa ora? Hah? Reyokan apa? Mbah, neka ngagem reyok napa nggih? Ngeten mawon jenggleng ngoten, Mbah. Jenggleng mawon mboten sambet to reyok. Ndak nambah-nambah ongkos. Iki kok sok. Bisa. Berarti kacange rum panen berarti. Urung. Oh. Kacange lagi dipangan uler kok ya, Mbah. Nggih. Aling aling aling. Tapi alhamdulillah hawan iki entuk son penak. Oh ngaten. Dadi iki nak gawe enteng ya semangat. Oh ngaten. Nggih. Sane penak, Mas. AND. Nah, ya moga-moga sukses. Ya. Kira-kira sane didol apa ora ya, Mas? Lah ya son kok apike koyo ngene kira-kira didol apa ora. Nak didol tak dolno. Lho, ora mbok tuku. Tuku ya moh, ora di duit. Nak kok ngedolno tak dolno. Blantik maksudmu, Mas? Ya planto. Monggo capek gunung diaturaken konjak kagem simbah kakung monggo. Dik jaman pi jaman
goro-goro Mas Haris. Goro-goro Mas Haris. Ngene lho, Mas. Bapak iki jare kerabat saka Mas Joko Pulon. Wah, ra iso nang YouTube jungkir walik kok iki ra nggawa jungkir walik. Oh. Kayak nang YouTube Medusa iki kok jungkir walik. Iki ra nggawa usul e. Oh. Asem tenan bar iki dorno, Mas. Iya, aduh aku tak kira ya wis suwi rada nonton YouTube, jebule cedok nonton YouTube. Wah, nang YouTube iki jungkir walik kok Mas iki malah ora. Oh, ayo ayo ayo. Iya, weh. Kandhani kok. Rahapi dedaharan panglipur sesarengan kadang-kadang Medusa campur sari mobil sakit ngaturakan panglipur. Nulis ini nulis lagu kok terus sawerane teh botol pucuk nulis apa kok. Mas? Jebule malah nulis oh alah ya nulis anake jenenge anake. Oh. Tak kira ya apa? Apa jalan yang bunga swara nyanyi dhewe apa penyanyine? Lang yang donga restu. Ya nek penyanyine lumantar 50, nek nyanyi dhewe gratis. Ayo milih ndi? Kaya seneng amung ngrampok to, Bang. Milih ndi milih nyanyi dhewe apa sing nyanyi? Saya bayar Mas Budi re, apa kowe saya bayar. Oh. Ora somen nganggap kene kok. Ya sok tak aturi ning janji ya, nak mantenan nanggape Medusa. Ora, wong apa nanggap Batras? Hah? Apa? Wong apa nanggap Batras, Mas? Alah Batras sujine larang, ngomongi kok sono kene ra oleh. Iya iso yo engko tak tokno. Ya dahar sik, Dik. Ya. Sakaran isa. Dor Mas. Iki ngebot-ngebote Pak Dene Mas Joko iki. Kasuwun mblabasaken dor Mas. Nggih. Iki njaluk sik sangune saka Pak Budi. Lah kok bar-bar njaluk sangu. Ya. Apa?
duete tadi sih. Ditono. Lah ya sing jaluk kowe kok jungkir balik gara-gara nonton YouTube. Oh. Yo iki Ditono. Oh, cedeki. Jaluk sik. Cedeki. Hah? Lah sik aku urung jaluk sing di omah kok iso kowe iki kok iso. Nggih. Tukon pijete. Nah, jungkir balik nah. Loh, lah. Pisang kas, Mas. Marai kok. Loh, nak aku dijikuk, nak kowe ora dijikuk ora repot iki. Ora. Iki kowe. Ayo. Sopo? Aku pas sindene, Mas. Terserah, oh, terserah yo. Terserah, yo. Ini sindene, aduh. Rembuk sindene. Wah, sindene yo piye? Kowe, Bang. Oh, Mas. Ayo, Bang, ayo, Bang. Mah aku bukan duwe sangon 7000 tok. Kowe toko kok kowe iki omong campur sari mbok jukir wale bulak balik kok oh alah alah nggih nyuwun sewu Mas Budi sampun wau ngaturaken pamitipun Simbah Kakung caping gunung kalian pejet matur sembahun nggih iki dereng tukon pijete niki wau dereng jaluk wae jaluk raimu mas-masno ndang nggih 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 sak pawai jenengan parep ngoten e kok nggih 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 sak alhamdulillah
Wah jenenge rezeki anak soleh. Ngene iki ya setore nggone wong wedok. Lah. Nggih. Sampun matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami panghormatan kanca kakem ingkang amogati sampun.